Info mantap-mantap, Ponorogo tanpa balon ibar rabi ora mantap-mantap, bro. Ya ini terlalu yang munisi ya. Mantap ya. Mawas. Yang biak sedas di sini. Ay, nakit. Diyan. Iwan nga.
arek bom. Kaitannya mantap juga kena dip rono kasar rendah lah sebelumnya kok sing bodho kene dhewe lho. Mulan bodhone arang-arang. Iki ora roh lho. Aku dikabari tak kira lali dalane rene. Telu tak kuwen tak sok montorku kok. Thank you.
hancur. Gandul siji. Ben jebret balon. Jebret kabel lagi. Plus plus plus. Kocane. Tapi yo. Loh, dip. Ini iklan.